Alikalamun atakalamu bihi almauta. Sakit boten kula sekedar nyapa dulur-dulur sing pun dosa niku lho. Nek liwat tok kok sajake pripun? Lajeng Kanjeng Nabi ngendika ngene. Qul assalamu alaikum antum lana salaf wa nahnu lakum tabak wa inna insyaallahu bikum fahidun. Kowe nek liwat kuburan aja meneng wae, kok meneng mung lakson tok. Amit bah, kul assalamualaikum, kue uluk salam, kondo assalamualaikum jenengan riyen, kami akan nyusul. Lah, sahabat Abu Rodin matur malih. Lho nek kula matur ngoten niku, hal yasmaun, wong sing ning kubur ya padha krungu. Krungu napa mboten kira-kira? Krungu. Hal yasmaun, apa sing disareke sing pun dosa sedo niku do mireng ba Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, yasmaun wa yujibun. Wong ning sing kubur kuwi ya krungu ya jawab. Tapi jawaban la yasmaul hayyu. Tapi jawabane memang wong sing urip digawe ora. Sebab nek krungu hayyu. Mulai sakniki wong bengkah nek liwat kubur aja mung klakson tok. Assalamualaikum. Ngoten nggih? Sebab niki wong kubur niki nggih krungu ya jawab. Wong kubur nggih waalaikumsalam. Tapi pancen digawe mboten ngeten. Lah nek digawe krungu assalamualaikum waalaikumsalam. Malah melayu kabeh. Ngoten nggih? Syukur-syukur ditambah maca selawat raketang sing sunggal. Pengen kitab Mukasafatul Qulub ana cerita. Enten seorang ibu-ibu sowan ngene Syekh Hasan Al-Basri. Matur Syekh Hasan Al-Basri, innabnati mantap. Kula niku duwe anak wedok 6 sedo lagi wae. Kula niku pengin ketemu karo anak wedok kula sing sedo niku meskipun hanya dalam mimpi. Panjenengan tulung kula diwarai dongane napa. Aliasan Al-Basri diwarai, sampeyan maca iki, maca iki, maca iki, maca iki. Dilampahi estu. Bareng dilampahi estu, beberapa hari kemudian ibu-ibu sing sowan kesehatan Al-Basri ku betul-betul ngimpi ketemu putrane sing pake WC. Tapi keadaane putrine niku lagi disiksa. Ketemu ini seneng tapi keadaan ini disiksa sedih ya Allah. Lanjut sowan tengen Sahatan Al-Basri. Alhamdulillah Sahatan Al-Basri kula pun maca donga sing jenengan warai lan hasil ngimpi ketemu anak kula pun sing sedo tapi keadaan ini ngimpi disiksa masyaallah. Sahatan Al-Basri ngendika yo nek ngono sampeyan sing akeh jaluke donga ngapura ning Gusti Allah. Nggih nggih nggih. Beberapa hari kemudian genten Sahatan Al-Basri sing ngimpi koyok-koyok ketemu karo ahli kubur teng daerah mriku. Wabeh do nemone Sahatan Al-Basri. Tiba-tiba enten bocah enom niku matur, "Ya Sahatan Basri, amma ta'rifuni? Jenengan kenal kalih kula napa mboten?" Sinten nggih? Kula niki anake ibu-ibu sing nate sowan jenengan. Lho, keadaannya putri ini ku keadaannya untuk nikmat. Bajunya baju kebesaran, pokoknya untuk nikmat. Sahatan Al-Basri kaget loh. Jari ibu sampeyan, sampeyan jari ngadab. Loh saiki kok keadaannya berubah. Sampeyan kok untuk nikmat. Kubur itu mungkin ceritanya. Saya salah topo. Yang baik matur, ibu pulang ngimpi ketemu pulang ini bener. Jenengan kepanggil pulang ini keadaannya. Memang keadaannya berubah. Lah sing iso ngowahi apa sing lagi iso berubah iki mesti sebabe apa? Ya mbake matur, alhamdulillah beberapa hari yang lalu ana wong lanang liwat kuburan mriki maca selawat ping pisan. Biyadiake kanggo ahli kubur sing teng mriku makam niku kabeh sing dikubur iki jumlahe 550. Niku wong 550 kabeh entuk syafaate solawate wong sing maca ping pisan lho. Mula awake ngerti angger hal mesti diwacake solawat.
mbuh burda, mbuh nopo. Mergo selawat pisan niku saged ngeten iki. Mula mulai sak niki wong bengkah nek liwat kuburan salam kali maca selawat. Insyaallah ahli kubur seneng banget. Napa mulai niki wau diwacake Yasin nggih. Kula kemutan ceritanipun Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad Trios. Biyen ning Mekah ki ana Mbah Kiai telu. Siji jenenge Syekh Ahmad Nawawi. Nomor kalih jenengane Sayyid Alawi. Sayyid Alawi. Nomor tiga jenengane Syekh Hasan Masyad. Wong telu iki nek cara Indonesia ya wong NU kabeh. Wong telu niku do janjian. Janjiane ngeten. Nek jenenge mesti niku ora apa-apa niku. Janjiane ngeten. Iki wong telu yuk do janjian apik yuk. Janjian piye? Ngene. Sapa salah siji sing mati dhisik, engko sing urip janji macake Yasin ning kuburan. Ya wis janji sepakat. Wong telu sepakat. Niki mungkin nek men janjian apa padha. Estu niku terus sing sedo sing pertama kali sing paling sepuh Syekh Ahmad Nawawi sedo. Ah, teman-teman sedo sing sik sugeng Syekh Alawi sampaipun Syekh Muhammad kalian sehatan masak. Wong loro melaksanakan apa sing dadi janjine. Ning kubur maca Yasin wong loro. Bar rampung maca Yasin sang ndur kondur kabeh. Teng daleme masing-masing dalu sare ngendalah ngimpi. Ngimpine niku padha persis napa ditemoni sing sedo. Ditemoni Syekh Ahmad Nawawi Syekh Ahmad Nawawi ngendika jazakallahu khairan tanaan tu pikiro atika Yasin di kopri matur nuwun wis bawa dakno Yasin ning kuburanku aku ngrasake untuk nikmat kubur. Syekh Alawi ngimpi Syekh Hasan Asad yo ngimpi. Bareng esok do ketemu do cerita wong ngimpi iku padha persis. Wah nek ngono iki berarti ngimpi sing betul-betul bener iki. Alhamdulillah berarti awake maca ke Yasin bener. Beberapa tahun kemudian genten sing sedo Sayyid Alawi. Sayyid Alawi sedo sing jeurip sinten? Syekh Hasan Masyad. Melaksanakan apa sing dadi janjine wong sing jeurip kudu maca ke Yasin. Sayyid Alawi pun sedo, Syekh Hasan Masyad melaksanakan janjine maca ke Yasin ning kuburan. Dalu ngimpi ketemu sing sedo, ketemu Sayyid Alawi. Temen iku nggih diomongi padha jazakallahu khairan tanaan tu pikiro atika Yasin fi kobri matur nuwun wis mbok ajake Yasin aku kroso entuk nikmat kubur mergo mbok ajake Yasin. Syekh Hasan Masyad iku bar mimpi niku melek telek-telek. Ngopo kok telek-telek? Seneng ya seneng tapi telek-telek nih. Soalnya buat sing terakhir. Orang sing macam ni. Lagi kau sing macam ni aku Yasin sopo. Tapi ternyata Sayyid Alawi sebelum sedo sampun wasiat dateng Sayyid Muhammad. Kok kapan-kapan Syekh Hasan Masyad sedo mungkin sing macam ke Yasin. Niku Syekh Sayyid Muhammad. Akhirnya Syekh Hasan Masyad sedo sing macam ke Yasin menikah Sayyid Muhammad putrane Sayyid Alawi. Jadi maknane awake dhewe niki nek maca ke Yasin ning kubur, ahli kubur do seneng banget. Panjenengan rawuh teng mriki seneng banget iki, ahli kubur niku seneng banget. Wah, ahli kubur niku anggere diparani keluargane ngeten iki seneng banget. Mula hal menika ingkang pikantuk manfaat menika inggih para almarhumin. Nek Mbah Boten nyati Mbah Zanuri genah wong sae-sae nggih. Ketawa FTV ini ngerupiye wani warak ramangan sego kalau alhamdulillah nih ini ramangan sego nih kami oh maklum itu nih poro ingkang sami rawu ingkang kaulo muliakan ya meskipun nama FTV ini si urung koyok Mbah Abdullah bin Yati tapi muka-muka kanti mahabbah kita dumateng poro solihin muka-muka awak FTV ya katut golongannya poro solihin. Uhib Imam Syafi'i ngerti kau nggih. Uhibbus solihina walastu minhum. Imam Syafi'i tawantuk banget. Uhibbus solihina walastu minhum. Aku seneng wong soleh-soleh,
meskipun aku ora termasuk golongane wong saleh. Uhibbus sholihina walastu minhum. La'alli an ana labihim syafa'ah. Muga-muga entuk syafa'ate wong saleh. Iki muga awake dhewe kanthi hadir wonten menika majelis bukti awake dhewe mahabbah dumateng tiyang ingkang saleh lan mugi-mugi kuwabeh niki melu rombongane Mbah Kyai Abdullah Demiati wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Para ingkang sami rawuh, hal ngeten niki sing entuk manfaat setelah almarhumin genah untuk manfaat niku awake dhewe. Awake dhewe niki dengan pam ngeten niki kan terus kudu mikir nggih. Kanjeng Nabi ngendika kafa bil mauti wa idza. Cukup ana kepatian dadi pitutur kanggo awake dhewe. Awake dhewe ra yo nek niki kampung mriki Mas Payah Covid kabeh yo sinten apa mboten? Mboten nggih? Wong ngampur kabeh. Tapi ya mbok kapan-kapan tetep beda. Mbah sapa wae mbah kuwi kiai, mbah kuwi santri, mbah kuwi pejabat, mbah kuwi rakyat. Mbah kuwi jarine jaduk Jumat Wage otot kawat balung mesti mabur tanpa lar, jajan tanpa bayar. Wayah mati mati nek mboten. Wong nek mati niku sing ngetoke perkara telu. Yasbaul mayyit salatah. Iki pun biasa. Wong nek mati sing ngetoke perkara telu. Napa? Sing pertama ahluhu, keluargane tetep ngetoke. Sing kedua maruhu, bondone ngetoke lho niku. Napa? Sepeda montore digawa ponakane. Nomor tiga amaruhu ngamale. Cuma bayar ju itnani wayab komahu wahid. Sing loro bali sing siji tetep setia. Sing setia nggih punika ngamale. Mula awake dhewe kumpung awake dhewe isih urip ngaten iki mugi-mugi tambah sae amin. Urip awake dhewe saged tambah genah tambah genah tambah genah. Kanjeng Nabi kan nganti kok nggih kowe kelingono pati tetep wong nek kelingan pati uripe mboten sak-sake dhewe. Awake dhewe sak-sake kadang goro-goro mergo mboten kelingan awake dhewe bakale mati. Iki ana dongeng. Ana wong lanang duwe bojo wedok. Belalah bojone niku galak. Sing lanang kok sing wedok sing galak biasane. Galak, belalah bojone niku galak. Wanake mbeling. Tangga-tanggane nukari sedulur mboten dorukun. Piambe susah, pol susah ya Allah urip kok kaya ngene. Lah apa urip kaya ngene? Duwe bojo galak, duwe anak beling, duwe tangga nukari, duwe dulur ora do. Sampai terus ya Allah ngene iki lebih baik aku tak mati wae. Nek mati kan wis selamat tinggal bojo galak. Akhire piambake niki mergo santri tahu diulang kiai maksudnya. Akhire matur kali Mbah Kiai dalam sowan silaturahim pertama ngestabarkan nomor kali nyuwun petunjuk jenengan. Petunjuk piye? Kulo niku tak rasane sepure kok gak enak. Nah, terus kulo pengen piye carane kulo ndang cepet mati. Tenan apa ora? Nggih, astu tenan. Lah sampe piye to? Bojo kulo galak, anak kulo mbeling, tangga kulo nukari, dulur-dulur ora rukun, susah kulo urip wonten kulo apa gunane? Jadi karena mobil ya kulo mriki nyuwun petunjuk jenengan carane ben cepet mati pripun. Tenan apa ora tenan, kok nek mbok ubah mboten niki pun keputusan tak pikir-pikir wis beberapa bulan. Kok salah pengen mati kok. Tenan, tenan nggih wis iki tenan tak kunci ya keputusan nggih. Tenan, Mbah Ye terus mlebet, saking mlebet medal malih betok aku wae. Pondo. Kang, sampean nek pengen mati botol aku wae ombe. Moto bismillah, insyaallah petang puluh dinungkas mati kowe, insyaallah. Akhirnya piye mbek seneng alhamdulillah. Akuan dibuka langsung di unjuk dintake glek-glek-glek-glek. Bareng entek resik niku piye mbek lega. Enak ae. Bayangane nopo? Selamat tinggal bojo galak. Selamat tinggal anak beling. Selamat tinggal tangga-tangga sing do nukari. Selamat tinggal dulu-dulu sing do ora rukun. Piye mbek mulih niku. Seneng ngono sing asale niku wajah niku cembrut mawon.
niku tekan omah wis seneng. Ketemu karo bojone, niku bojone cemberut, piambake seneng karepmu. Soale men tak tinggal mati. Ya ben rasake wae ya wis. Sampai ra kuwi kok enak ngene iki niku terus wis karepmu kowe cemberut-cemberut kok ben tak tinggal mati. Paling dirasake beberapa hari kemudian niku. Begitu yang mbak ini kiri ini aku meh mati, aku pengen duwe kenangan sing terbaik lah di mata bojoku dan aku gak kita apa kiri yang mbak ini aku bojo nih nek corok ini bisa neng pasar pun ini gue gap blok mono sekar ya bu ayo bu neng itu dah pak sehari ajak neng pasar pasar itu terus di enggak kan neng toko emas kondo karo ibu bojo nih. Wis aku iki pengen jenengke kowe. Wage sing wedok. Pokoke sing opo? Sampeyan pengen opo? Pengen emas, pengen emas e, pengen kalung opo anting-anting opo gelang? Oh nek pengen ya pengen kabeh to, Pak. Ya wis tuku kabeh gak apa-apa. Emas tukoke, kalung tukoke, anting-anting tukoke. Ya mbake terus wis bojone niku terus ngguyu-guyu terus. Anake sing biasane jesenge ini dijak jajan nenggun rumah makan sing paling enak. Tonggone diunjung ingkong kabeh. Dulure dikandani, dulur-dulur awake dhewe iki ora do rukun mergo awake dhewe tukaran masalah warisan. Ya itu nek dulur masalah warisan. Wis bayar kabeh ngono. Lho, bar ngoten niku beberapa hari kemudian terjadi perubahan besar-besaran. Napa? Bojone niku saiki ngguyu-ngguyu. Tonggone niku biasane gak tau nyapa piambake metu siti disapa. Nek teng pundi soalé dikunjung. Dulure nggih kabeh kabeh anake saniki manut ngoten. Iku bojoku kok apik sebule. Tonggoku ya apik-apik kabeh. Ya Allah, selama iki aku berarti sing bener iki aku. Urip enake kaya ngene, masyaallah. Diitung-itung iki pirang dina iki. Dulu orang puluh dina akhirnya sepan karo Mbak Kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pirang dina kan? Pun kali itu sok dinten Mbak Kiai ya. Orang puluh dina kan? Jalur di makong kayak ngerti gue. Boten Mbak Kiai ini judulnya pun benten Mbak Kiai. Lo beda piye kalau ini sowan nyuwun tanggale. Lo bilang piye biar setakan dari itu. Jadi ini wes dikunci mati, keputusan pengen mati. Terus saya kok iso ngene iki pun Mbah Yai kulo kula niki selama niki sing beling sing ora apik niku kula akhire kabeh do semrawut bareng kula kelingan pasti kabeh tak apik kabeh sepul urupe dadi toto kabeh kula niki mriki pokoke mung tangkali pinten-pinten mati. Wah, lha piye sing mbok akwane iki sing iso kurahane ana cek po. Sampun telan ya wis gak iso. Sampeyan njaluk Mbah Mudin tok kula. Saya ngurusi buatan-buatan Mbah Yai pokoknya nanti-nanti turun kayak tangkalin pulang buatan pamit. Akhirnya itu sudah tenang-tenang orang-orang ini kayak jana yang orang-orang yang apa-apa ya mau banyu aku tak patehai muka-muka kue sadar aku tak muni insya anak gusya Allah ngerasake mati wong patine kue aku tak ngerti wong patiku jauh aku orang ngerti loh. Yang penting ini loh kue ini naik jalingan pati insya Allah kelakuan murah sak-sak diri macam mulawak itu ini ki, mumpung isih urip niki didandani ki, so ibu-ibu itu dicet neng kono sekar. Tuh oke apa? Pokoknya gerakan di kelingan pati, insya Allah urip ini mboten sak-sake dhewe. Wong awake dhewe niki nek mati ku mesti kabeh mati ki. Nek critane masuk Allah wong saleh-saleh ki. Enten Mbah Kiai Robi Ceketro, sedo niku pas badhe nawajuri jamaah. Murid-murid torekoh sedo dan bahkan nanti Zuhri diri sedo pas mungkin mutaw santri-santri dan bahkan Umar Abdul Manan Mangkuyudan Solo boten gerah sahur-sahur Ramadan tanggal 11 Ramadan sahur niku tiba-tiba dawah lajeng nazak garwanipun Mbah Putri niku nuntun Allah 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 bahkan jawabnya La ilaha illallah sedo. Bagi Abdul Mu'id Tempur Sari Klaten Mesedo, ini mursyid Salwiliyah
meh sedo nimbali putrane jenenge Kiai Ma'ruf. Ma'ruf, tolong aku ajakno yatim. Diajakke yatim. Sampai duki filan khulil jannah. Mbahke jawab, insyaallah. Yasin diteruske, maca Yasin melis yang kedua. Kilat khulil jannah, insyaallah. Terus ke Yasin yang ketiga. Kilat khulil jannah. Niku mbahke sing saleh-saleh. Sing kudu dipikir kae awake dhewe iki lha awake dhewe. Awake dhewe patimu yo piye? Bapak ya Habib Syekh. Niku seto pas ngimami Jumatan sujud sing kedua seto. Ya sing kudu dipikir iki awake dhewe iki. Sungguh dinuwun nggih. Muga-muga awake dhewe kabeh husnul khotimah. Amin. Sing paling penting gini ku muga-muga husnul khotimah. Piye carane sampe husnul khotimah? Kon ngendikaken nek pengin husnul khotimah caranya loro, tunggal husnul ibadah, ibadah ditok-tok. Nomor kali husnul muasyarah, serawung karo konco, karo dulur ditok-tok. Nek loro ini kita ketok-tok, insyaallah husnul khotimah. Sing penting ojo nglakoni papat ini nyebabke suul khotimah. Tunggal at-tahawun bis-shalah, napa meremehkan sholat. Nomor kali surbul khomri ngombe arak. Nomor tiga ukuk lil waliden wahni karo wong loro. Nomor papat al iza bil ghair merugikan orang lain. Papat yo aja dilakoni. Papat iki nyebabke suul khotimah. Mugi-mugi awake dhewe sak keluargane awake dhewe kabeh sak wayah-wayah ketimbalan Allah Ta'ala ketimbalan kanthi husnul khotimah. Allahumma mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung punyuntun ngapunten wal asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.